Mimpi marah siramu ampun.
ngerti ra iki. Sik normal. Sound system nate kulino leme mantol. Yo. Yo.
iya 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 iya. Didukung oleh Restu Agung Mas yo dan Topik Studio Gatot Ojo Abang-abang yo ayo meletus. Yo hey.
neng buri dekor jan kaya nanti utang ae. Neng joget gayeng ra lumrah. Ayo Mas Kendal, caketan. Sajroning ati. Yeah.
dong. Apa Mas Haris langsung anyep sokor kalau Rono kalau diaturin Mas Haris Rono Mas kalau hubnya ngapa koprol nih gas pecah ngono kuwi rasa koprol sokor bisa nyawang lalu gunung bisa iya Yuk, kowe monggo ngerti ning Tegal Sari ana tulisan saiki. Iya, Mas. Ketiga, rada telas, tansah
Hiburan nggih Bu nggih. Menika lho manu-manu elek. Nggih. Aji Sakti Bondowoso
gayeng gayeng nggih. Matur suwun Mbak Ji. Yo jan mugi-mugi pinaringan sehat panjang umur. Kagem
Joget monggo. Hei, yang punya seragam seragam. Monggo Bos Widong. Monggo mriki nggih, monggo mriki. Heeh. Mas Yudha. Mas Suprapto, Suprapto bibisan purnama ki nanti.